Jenengan wingi poso satu rojabe dina Rebo apa dina Kamis? Bingung nggih? Bingung nggih? Padha kali kula. Sampai-sampai saking semangate kula, kula niku nyiapaken dinten Rebo pagi sama sekali kula mboten nampi jadwal pengaosan. Khusus lo tanggal 1 Rajab niku teng griya plus kali ngaji kalian kiai kula ngantos dumugi luhur. Kawit enjing ngantos dumugi luhur, pas setelah salat luhur kula buka HP. Ternyata tanggal 1 Rajabnya istiqmal saking para kiai niku dinten Kamis. Wis kadung sahur. Salah dino. Ya masa dibatalaken kan eman-eman. Ono sing wingi langsung ngerti tanggal 1 Rajab dina Kamis langsung madang. Diterusaken. Sami kali nasibe kula. Njur kula mbatin ya Allah, berarti aku ki muasani Jumadil Akhir penghujung. Ya ora apa-apa ya Allah, tetep aku diparingi pahala nggih Gusti Allah. Ya masa enggak aku poso ora diparingi pahala kebangetan temen Allah karo aku. Jur akhire Rebo ya poso, dinten Kamise nggih poso. Sami kali teng mriki. Sing sapa wonge poso tanggal 1 Rajab, amangka pahalane iso nglebur dosa dalam waktu 3 tahun. Alhamdulillah. Sing kebagian tanggal 2 antuke poso Rajab, amangka pahalane iso nglebur dosane selama 2 tahun. Alhamdulillah. Sing tanggal 3 ne kersa poso Rajab, amangka pahalane iso nglebur dosa dalam 1 tahun. Alhamdulillah. Mumpuni aku ngepasi lagi uzur kepripun ora kebagian tanggal 1 loro 3 ya ora apa-apa. Karena sing sapa wonge puasa sedinten ana ing wulan Rajab, pahalane iso nglebur dosane selama 2 bulan, guys. Lumayan boten? Ya lumayan, iso nglebur dosa wingi bar ngerasani yo sartina. Wingi bar ngerasani sing nembe tuku motor pecek ik anyar. Sampai wingi bar nyentak sing lanang. Ning gone poso dengan syarat kanti iman sing sak temene. Poso sunah Rajab wong salate ketinggalan. Yo sia-sia gone poso, salat poso sunah Rajab wong tapi ternyata piyambake seneng rasani tanggane. Yo sia-sia nggone poso, mula sarate kanthi iman sing sak temene. Wingi kula mbukak tenggene Duratun Nasihin, ugi kula mundhut malih saking Tanbihul Ghafilin. Ternyata Rajab niku terdiri dari 3 huruf. Ra, jim, ba, Rajab. Ra niku bimakna rahmatullah, tulis. Bu, assalamualaikum. Ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Bapak e. Assalamualaikum. Ngasta buku napa mboten? Boten beto pulpen napa mboten? Wong lanang nek ditakoni kok mancing-mancing. Ulangi. Bapake ngasta buku napa mboten? Mboten beto pulpen napa mboten? Beto? Pundi pulpene? Dalam-dalam? Kejagongan. Lho nek ngene iki aku ora nyandak aku. Ramelu-melu aku. Ya wis sing ora ngasta buku pulpen ndak apa-apa, saya ndak ada niatan mucal namung eling kinelingan nggih, Bu. Sinongso ngajine ngaji kuping, tapi mangke bibar ngaos aja dadi wong tulen, metu terus kelalen. Ulangi. Rajab niku terdiri dari 3 huruf. Huruf pertama ra, huruf kedua jim, huruf ketiga ba. Niku masing-masing ngemu makna piyambak-piyambak. Rok niku bimakna rahmatullah. Napa? Artine kasih sayang welas asih Gusti
Allah. Huruf yang kedua teng tengah menika jim bimakna jurmul abdi. Napa? Artine dosane kawula. Lajeng pungkasan huruf ketiga nggih menika huruf ba. Ba niku bimakna birullah. Napa? Artine kebagusane Gusti. Ayo sareng-sareng dipun telaah. Jime niku teng tengah. Yo jelas dikersakaken karo Gusti. Jime niku bimakna jurmul abdi artine dosane kawula. Diawali kali rahmatullah kasih sayangi Gusti Allah dipun ubengi malih bak gini kubirullah kebagusane Gusti. Lah berarti dosane kawula niki teng tengah-tengah. Diubengi rahmate Allah, diubengi birullah kebagusane Gusti Allah. Lah angger diubengi mangke tulis suwe-suwe dadi mumet. Sing mumet apa? Dosane. Mergo dosane mumet karena diubengi rahmate Allah njur, diubengi karo kebagusane Gusti Allah, maka Rajab niki dimaknani wulan kangge nandur, nandur amal kesaenan ben supaya dosane kula panjenengan sedaya pun ical mergo diganti kali tanduran wonten wulan Rajab. Amin Allahumma. Mula tengene Isra Mi'raj Kanjeng Nabi menika meriksani onten bengawan. Napa Bu? Bengawan niku kali sing gedhe tur dawa. Dados bukan danau. Berarti nek bengawan kali niku kan banyune mili. Tapi nek danau niku kan banyune ngumpul. Lah Kanjeng Nabi meriksani wonten bengawan kali gedhe tur dawa. Sing ternyata Kanjeng Nabi njur tanglet kalian malaikat Jibril. Ya malaikat Jibril, nika kok wonten bengawan, wonten kali gedhe tur dawa, toyane niku sampe kimplah-kimplah. What is a kimplah-kimplah? Apa ya cereng kene kimplah-kimplah? Meluber-meluber. Meluber-meluber iki cara cilacap bludeg-bludeg. Sami kali mriki. Nek nggen kula malah ngangge kol-kolah kubro niku mbludag mbludag. Nggih, nek nggon kula mbludag berarti kan pakai kol-kolah kubro mbludag. Sampai Kanjeng Nabi mriksani ana bengawan banyune kimplah-kimplah sing ternyata toyane niku putih ngungkuli putih susu. Mambu wangine ngungkuli wangine lengo misik dan ternyata sampai rasane legi ngungkuli manise madu. Jeng Nabi tanglet niko bengawan bengawan nopo malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngendikaken niko jeng Nabi ingkang diwastani bengawan Rajab. Bengawan Rajab niku dipun tujuaken kangge piyayi-piyayi ingkang wulan Rajab ngekeh-ngekeh maca selawat dan kersa nglakoni poso Rajab. Dados alhamdulillah wulan Rajab niki ketika Kanjeng Nabi saweg Isra Mi'raj kepanggih kalian Nabi Ibrahim, wulan Rajab niku supados ngatah-ngatah maca tandurane swarga. Tandurane swarga nggih niku baqiyatus shalihah. Napa niku baqiyatus shalihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah hu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Saged wulan Rajab kata-kata maca baqiyatus shalihah sareng subhanallah walhamdulillah ha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sepira mali sareng subhanallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Shallu ala nabi Muhammad. Sing sapa wonge wulan Rajab kersa ngatah-ngatah maca baqiyatus shalihah, amangka atine ora bakal mati walaupun kembulan karo wong-wong sing atine padha mati. Memang namanya wong seneng zikir, wong maca shalawat, wong biasa bertasbih kali Gusti Allah, menika wonten ingkang pinsan. Nggih. Wonten ingkang pinsan? Les-lesan. Ya kyono wong kena musibah kok dicak guyonan iki sampean. Ngomong sing jenenge pinsan ora mung les-lesan. Kuwi nganti saking les-lesane sampe enggak sadarkan diri mak tiba debluk iso ora krasa. Nek les-lesan tok niku ya isi bisa kuwasa awake. Rasa miliku campur. Melu mbayari ora. Tapi melu urunan ya, Bu. Lali aku, dadi aku ki judule kiai urunan. Ya Allah, semoga-moga sing berkah kabeh Allahumma. Bu, sing sami jumeneng nun sewu. Kula suwun kan jenengan dong pelumpelan nggih. Anu badhe napa jenengan kok sol-solan? Omriksani mrongo sing mumpuni, ya Allah. Pantesan sebelah nyekel payung, rasa payungan ngeling-lingi mrongo sing mumpuni. Sing boten saged mriksani kula gak napa-napa, sing penting suarane jelas. Setuju? Sepakat. Lan kula suwun ingkang sami jumeneng, sukune, sukuna apa? Kakinya. Ya ngomong sikil kan kasar ngono. Kakinya, mbok dikira kakinya kaki Mbah Sarmin niku kan. Sukunya, kakinya niki kali diputer ngeten nggih nuwun sewu. Nggih niki artinya supados memperlancar peredaran darah. Sing padha ngadeg, sing lungguh ora usah diputer. Kok melu bokonge muter ki? Sing jumeneng. Diputer ngeten niki supaya peredaran darahe niku lancar. Wong upacara niku kata sing pisan, nggih to? Mergo jumeneng niku gak obah. Sepaneng monoton, maka darah ngumpul teng ngandhap niku sing marakno cepet pingsan. Lho kok wong pengajian jumeneng ngadeg gampang pingsan? Nggih, sepisan ngadeg kedua rebutan ambekan. Yang ketiga ra keduman snack. Nah. Plus orang ngopi. Niku sing memarakno. Sing menyebabkan cepet pusing. Maka kula suwun, saya mewakili para pedagang pasar Seren. Saya itu nyuwun agung pangapunten Bu. Panjenengan rawuh ta mriki karoyo-royo malah jumeneng ngadeg mboten kebagian panggenan. Boro-boro snack wong panggonan mawon mboten saged. Dados saestu kula nyuwun ikhlase nyuwun dipun ridoni kali panjenengan. Muga-muga njenengan kanthi ikhlas nggih Bu nggih. Ya wis niki kali maca selawat sareng-sareng nggih Bu. Ning saderenge kula maca selawat, Kanjeng Nabi menika nek mlebet wulan Rajab niku otomatis langsung donga. Doane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana fi. Pinter, sing wingi ana kebablasan fima rozaktana wa qina azabannar. Ki do ngarep mangan. Tapi niki sing teng ajeng pun hafal kabeh tandane sregep ngaji alhamdulillah.
onten wong salah paham dikerok teng golongan sebelah kidungo adalah sing nyusun kiai NU. Salah paham. Padahal niku dungo Kanjeng Nabi ingkang nyusun langsung 3 bulan dirampek dados setunggal nyuwun keberkahan dumateng Allah wonten ing sak lebeting wulan Rajab mlebet teng gene Syakban muga-muga keberkahan ngantos dumugi Ramadan mung berkahe kita nderek Nahdlatul Ulama dungo angel pun saged dipun gampang diapalaken. Soale tenggene Nahdlatul Ulama hidup dengan ibadah akan terarah, hidup pakai seni akan indah. Akhirnya dungo angel gampang diapalaken mergo dilagu, ditembangaken, disyairaken supaya yo penak, enak, gampang ngapalaken. Ning sadurunge kita nglantunaken dungane wulan Rajab niki wonten titipan amanah panjang sangat. Dene amanahipun saking panitia bakul-bakul pasar Suren. Suren. Apa? Seren. Kebablasan Suren. Suren niku durung mangan. Corong gen kula. Niki wonten titipan amanah. Mumpuni, kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini mutlak disengkuyung dari celengan tabungan bakul-bakul pasar Suren. Pamer banget. Alhamdulillah. Bukan pamer tapi semangat. Leres. Kabar buruknya untuk kegiatan rutinan pengajian pasar Suren, maka niki ibu-ibu kotak infaknya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Lah niki jenengan supaya kabar buruknya jadi kabar baik. Ngapunten sangat. Jenengan badhe ditariki infak jariah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu temenanan kula dadi nelongso. Laisal ghinna an kasratil ardi walakinal ghinna ghinna nafsi. Ternyata suki niku dudu saking akeh bondo. Dudu saking tinggine pangkat, tapi sugi niku wong sing paling bijaksana atine. Padahal jenengan rawuh wonten mriki kelonge duit akeh. Nggo bayar angkot, bayar bensin, bayar rombongan. Durung anake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk es, njaluk balon. Wis ngajeni ngadeg lemprakan ra keduman snack. Plus es ditariki info. Niki sing kula maksud, insyaallah malah makom derajatin jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Jam ini mawon rapopok lo ikhlas. Tak ulang. Insya Allah makom derajatin panjenengan lebih mulia, lebih dhuwur, lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter mawon rapopok. Mungkin kulo sadar diri. Lo kenapa kok makom derajatin jenengan lebih dhuwur lo? Yo jelas. Jenar rawuh teng mriki tanpa rasa pamrih. Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing amplopi. Nah. Bisa jadi malah tulus jenengan ketimbang kula. Niate lewi tumata jenengan ketimbang kula. Mula-muga nek jenengan tulus ikhlas rawuh teng mriki, sesuk kula malah ganduli jenengan ben pikantuk surgane Gusti Allah bareng-bareng. Allahumma. Kotak infakim pun keliling napa dereng? Oh, empun nonton sing wonten, nonton sing dereng. Sing sampun badhe maringi malih mboten napa-napa. Yo mumpuni angger wis infak-infak maning aku bali ora iso. Wong anu duit sangu bali malah nggo infak ya ora apa-apa, melu kancane. Sing dereng infak monggo infak kali maca dongane wulan Rajab. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyuwun mring pangeran ben supaya Nabi ninggah ning ayunan ben supaya lah wasyabada wa balighna sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Kotak amal, kotak infak, kotak jariahnya tetap keliling. Saya mewakili segenap panitia pedagang pasar Seren mengucapkan sing maringi. Matur nuwun sangat sing boten maringi. Kebangetan banget sing ngapen-apen turu. Tak dongake lemu koyo sapiku. Makasih. Mudah-mudahan sedekah panjenengan ki nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Bu. Assalamualaikum. Dados pedagang jare kon kudu pinter nawaraken. Leres nggih. Tapi ternyata ana wong duwe prinsip lo jual gue beli. Koe takon ya tak jawab. Tapi nek ora takon disit ngapain aku takon. Ana wong duwe prinsip begitu. Bener napa mboten? Bener tapi bener mung gue dhewe. Ana meleh wong duwe prinsip lo jual gue beli. Koe aweh tak tampani. Tapi nek ora awen dhisik ngapain aku sing aweh? Apa bener wong Islam model ngono? Bener tapi bener munggih dhewe. Ternyata kita hari ini wis kon ngaji langsung ken praktek. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong nandur sedekah ki kaya dene nandur wiji siji tukule pitu. Nandur wiji siji tukule pi. Setiap tangkai cabangi 100. 100 ping pitu pinten Bu? 700 tesih ditambah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah menika bakal nambah jumlah pahala kagem wong-wong sing padha seneng sedekah. Amin Allahumma. Bu, ana piyayi pedagang Seren nandur pari tukule kecipir. Bahkan gone nandur pari panene panen kecipir. Kok bisa nggih? Karena sedurunge nandur pari wis nandur kecipir. Akhirnya ono pedagang Seren nandur kecipir panen gedang. Kok bisa nggih? Karena sedurunge nandur kecipir wis nandur gedang. Akhirnya bakul pasar Seren isine panen terus karena seneng tumindak barang nandur sae. Amin Allahumma. Pisang cara Cilacap pisang niku diarani gedang. Cara pasar Seren apa? Sami. Gedang yang namanya gedang wiwit nginggil ngantos dumugi epek-epekan paling ngandap. Coronggenan kula Cilacap diwastani gedang setundun. Coro mriki? Sami. Gedang setundun epek-epekan sing paling nginggil niku diwastani gedang tadah udan. Coro mriki? Sami meleh. Aku seneng banget rasane wong Cilacap bahasane kembar karo wong Purworejo. Srene wong Cilacap kan nek ngomong apak-apak mesti dinyek karo wong pirang-pirang. Wong Cilacap ki nek ngomong apak, cara Cilacap lengah, cara Purworejo. Cara Cilacap randa, cara mriki. Cara Cilacap gula, cara mriki. Oh. Berarti nek cara Cilacap kentang cara mriki. Wah, kentronge Purworejo atos-atos. Tapi tadah hudan sami jenengan nyebute. Ya Allah. Seneng aku kembar karo sampean. Gedang tadah hudan niku gedang sing ana udan gelem kudanan dhisik, ana panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedang tadah hudan nilai ajinya tinggi, nilai derajate dhuwur, didol payune. Kurang kompak. Kurang fokus, ulangi. Halo. Assalamualaikum. Gedang tadah hudan.
Wonten apa? Wonten apa? Oh, kotak amal. Ya Allah. Kula kintu wonten apa? Oh, sing arep sedako 5000 kotak amale ra ono. Ikhlas nggih, Bu nggih. Rasa ngece sampeyan. Sing awe 50 awe 100 aja sombong. Sebelah awe 2000 ya rasa dino. Ngaten nggih. Sale walladzina asyaddu walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing iman karo Gusti Allah, wong sing cintane paling kuat. Tapi ana wong mangkat ngaji saking kepingine ngaji, mangkat ngaji ra nggawa sangu. Wis metu ngomah tok rasane seneng gara-gara ning omah di seneni bakal sing wedok. Mangkat ngajine tok wis seneng ana. Bahkan ana teng pengajian mung dondon andon ngantuk turu. Tetep uli bagian pahala. Karena saking cintane kepengin ngaji, gara-gara cinta karo ngaji sing akhire tetep uli bagian dhewe-dhewe. Maka sing maringi 2000 nggih matur nuwun. Sing maringi 5000 matur sembah suwun sanget. Sing maringi 10, 15, 20, 30, 50, 100. Muga-muga dadosaken sedekah kangge nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat beto barokah. Allahumma. Amin Allahumma. Sik tak ngajak dhisik aku. Anggo jilbabe ning ngirun kuwi. Apik tenanan. Dalem-dalem. Ah, belinya yang ori niki. Sing ori tenanan aku ngajak tenanan ya aku ya gitu. Nah, nang kono kan gitu. Alhamdulillah. Mumpuni bocah kok kemenyek banget. Shalu ala Nabi Muhammad. Bu. Niki jawah-jawah nggih tetep dilanjut. Tetep diterasaken. Sampai jam pinten? Jam 5. Masya Allah. Lah mriki tiang pedagang seren niku nek salat asar jam pinten? 5:30. Pancen pedagang salate digawe gampang. Ya muga-muga ngenjang langkung disiplin. Gedang tada hudan karena gelem kudanan gelem kepanasan nilai ajine tinggi. Didol payune diwekno tanggane atine sen dipangan dhewe wetenge war gedang tada hudan semanten ugi menungso menungso dadi bakul dadi pedagang kerso gayuh gayuh niku priatin walaupun batine gak sepintena asalkan mili bersih insya Allah rezekine ngalir terus. Persis kaya kali, kaya lepen, kaya sungai. Banyu kok mili, maka mesti banyune bersih. Benten kali banyu meneng. Banyu meneng mesti kotor. Nggih sarang nyamuk, sarang penyakit, sarang malaria, sarang DBD. Karena banyune meneng. Benten kali banyu sing mili. Duwe rejeki bati nggone dadi baku lombok. Paling bati sedinten mung 40.000. Malah mboten wonten tapi seneng sodako ngundang pengajian nyantuni cah yatim nyantuni duafa maka sing akhire walaupun sedinten paling bati geden-gedene 30.000 tapi ternyata bocahe ting sekolah ning pondok manut-manut teng pesantren bocahe do saleh-salehah karena rezekine bersih tur halal walaupun sedina mung 30.000 muslimatan iso melurun fatayatan melurun sampai-sampai bangun masjid ditariki infak bisa melu aweh sampai-sampai barang gawe teng serenan wong pitu bisa kondangan kabeh pada sedinten baku lombok 30.000 batine mon mboten nonton tapi niku sing diarani barokah. Mula banyu lewi pecik sing mili, ojo banyu meneng. Nek banyu meneng niku kotor, tapi nek mili niku bersih. Walaupun sedidik sing penting istiqomah. Mula kon kaya gedang. Kerso priatin niku kan. Kerso gayuh. Karena kerso gayuh, kerso priatin. Pak Kiai niki. Tokoh-tokoh ulama kita. Sebelum namanya sudah ada titel Kiai. Bisa nih diwastani Kiai. Karena kawit alit gempun gayuh. Mbah Kiai Halwani berjan. Masya Allah. Tokoh ulama yang begitu karismatik wibawa. Ilmunya jangan mawi ditanyakan.
kok saged dados tokoh ulama yang begitu luar biasa? Karena kawit alit kersa gayuh. Gene ngaji tenanan teng pesantren. Sing liyane do sekolah, baline dolan plesir jajang. Mbah Ki Khalwani tentu ting pondok, puasa mangan, puasa turu, puasa melek. Puasa dolan, puasa plesir, puasa jajan, puasa seneng, plus puasa pacaran. Lungki ning pesantren niku ngrekso nafsu. Mula kana kersa gayuh kawit nem timurepun ketika sak dados piyayi sepuh pun dados tokoh ulama ingkang luar biasa, dados gedang tadahudan. Lho dadi kiai kepingin dadi ahli fikih kanthi wicara gak gelem ngaji. Cara mbiyen kula ting pondok jununu fununu wong edan werna-werna. Pengin dadi lurah akhlake ting masyarakat ora apik, jununu fununu edan. Kepingin sugih ra gelem kerja, jununu fununu edan. Kepingin mlebet swarga gak gelem salat, jununu fununu. Mula ken dadi gedang tadahudan, kersa gayuh priyatin gelem kudanan, gelem kepanasan, priyatin. Aja dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Gedak sing epek-epekane nang ngisor dewek, you know. Cara mriki gedang napa? Becicin. Napa ning? Becici. Kawit kapan Mpura Rejo bahasane campur Cina? Becici. Dan iki benten nek tanggen kula gedang betiti. Cara mriki? Becici. Kaya bahasa Cina ya, becici. Gedang becici niku gedang sing ana udan ra gelem kudanan, ana panas ra gelem kepanasan. Mula gedang becici cilik bae, ora gelem gedhe. Mulane kunteten binti brentelen. Enggak bisa berkembang karena ra gelem gayuh, ora gelem rekoso, ora gelem priatin. Wong kok kaya gedang becici didol ora. Diwekno tanggane dikira ngeng. Walaupun sing maringi titelnya adalah lurah, tapi maringaken barange barang gedang becici, sing dikeki yo matur batin, ya Allah Lukmanto. Awe gedang kok gedang becici. Dikiran aku rakyat ora iso tuku gedang apik apa? Mesti njur maturi ngaten, walaupun sing maringi titelnya adalah lurah, tapi kok si diparingaken gedang becici ya derajate asor. Gedang becici didol ora. Diwekno tanggane dikirongen, timpakna wedhus-wedhuse ra doyan. Melenggo itek-itekan plus duyuih barangan. Wong kok ora gelem kerja, kepala rumah tangga mau ngarepar BLT karo PKH. Sing wedok mawon dadi pedagang ning pasar Seren, sing lanang mung blompong-blompong. Kedadar, kedodor, lembara, lemburu. Gedang becici. Lagi lewi sugi wong lanang ana wong wedok pe gelem wani nyentaki wong lanang sak ganteng-gantenge banser nganggo seragam sentak nang sing wedok mesti langsung lemporok. Sak ganteng-gantenge lurah Lukmanto sentak teng sing estri mesti langsung kisuk kaya dompet bodol. Untung mawon alhamdulillah bu lurah ora nyentakan. Niku lewi sugih sing lanang. Apa meneh kok lebih semangat kerja sing wedok? Sing lanang ra gelem golet maisyah, kaya ngopo sing wedok ngene ngomong ala? Mesti nyilak utak. Pak, sampean dadi bojone aku rasa kakin pola lah ya.
sampean bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Wong lanang dingaten niku aken karo wedok nelongso mboten, Pak? Nelongso, bapake jawab, modal kolor-kolor tok, tapi kan ono isine. Isine apa, isine apa? Rasa mawi dadak dijelas-jelasno. Kok takon isine apa ya aku durung pernah weruh ngarang. Mulan jeneng Nabi mengingatkan kita ikhris ala ma yang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso ken semangat gayu barang manfaat. Wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis. Napa? Aja males. Wala ta'jis aja mbler. Wala ta'jis aja keset. Wala ta'jis aja kebluk. Wala ta'jis aja welu. Wala ta'jis aja ngelalu. Wong lanang blompong, blompong. Sing wedok-wedok mon sayu-ayune ra patut gore dadi bakul ning pasar sereng ngene celakan lancip kok celurit Madura. Nek gincuan kandele koyo iwak lohan. Tuh semangat nyambut gawe, mulo dadi yo gedang tadah udan, ojo koyo gedang beci. Saumpamane dadi gedang tadah udan, ojo dadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh wijine, you know. Yes, I do, Pak Del. Wijine gedang kluthuk, cara ngen kula Cilacap diwastani klentreng. Cara mriki. Sami nggih, gedang kluthuk walaupun sing tadah hudan, tapi mergo akeh klentenge nilai ajine pun asor, walaupun sing tadah hudan didolora. Diwekno tanggane dikirongen, dipangan dhewe malah kebebelen. Pamane ra kebebelen yo repot ngene mangan, nyam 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 fuh, nyam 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 fuh. Nyam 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 fuh. Ngerepoti mergo gedang kluthuk akeh klentheng. Gedang kluthuk paling dirujak, Bu. Dipotong-potong, lebokno lumpang, lomboki, diuyahi, dibebok nganti ajur kumur-kumur. Niku dereng tekan ning neraka ning dunya wis ajur kumur-kumur. Gara-gara gedang kluthuk akeh klentheng. Wite gedang kluthuk yo nggo goletan ngewong, tapi wit gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep nggo nanggap wayang. Sakabene wayang tancepno maring wit gedang kluthuk. Apa mali wayange wayang buta? Uluh, dalange semakin menjadi cedhing nancepno. Mak jelug. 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 Jelug durung tekan ning akhirat ning dunya wis disiksa. Bedogole gedang kluthuk yo nggo goletan ngewong, tapi bedogol gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep nggo pandhok geni wong gawe jenang. Durung ting akhirat ning dunya wis dibakar. Nek tenggen kula wong gawe jenang niku nganggene jadi. Jadi niku waja sing gedhene luar biasa. Kandele niku Masya Allah luar biasa. Niku nggih pranti ndameli jenang. Mriki nek ndamel jenang ngaten niku mboten ngagem jadi. Ngagem nggih. Lah niku pandheke jadi niku bedogol wit gedang kluthuk. Durung tekan ting akhirat ning dunya wis dibakar sebab gedang kluthuk akeh kelenteng. Semanten ugi menungso walaupun wis dadi gedang tadah hudan, wis sukses luar biasa, tapi kok atine kathah kelentenge? Apa kelentenge atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, gumagap, pelit, betitil, bakhil, kucir, jelantir, kayupil, kudanil. Lengkap, lengkip.
kuwi kelentenge atine menungso. Mula layat khulul malaikatu albaita fihi kalbun. Maaf, niki bukan makna lafzi, tapi niki makna maknawi. Imam Al-Ghazali mengatakan layat khulul malaikatu albaita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia apabila atine menungso akeh kelentenge. Tanggane tuku tanah, dheweke atine owah, kelenteng. Tanggane bangun, dheweke bingung, kelabakan, kelenteng. Tanggane tuku montor, dheweke lambene jontor, kelenteng. Bakul dagange, kancane tuku motor anyar, sampe-sampe iso tuku kulkas, tuku mas, dheweke atine, kelenteng. Akhirnya mangkat dagang karo sebelah ludian. Yuk, deleng bakul sebelah. Mangkat dagang gelang selengan dinggo kabeh. Deleng sikile, deleng sikile. Nanti sikil beti gelangi yo yu ya. Sinti cak ngomong nyampe. Kui kelenteng, kui kelenteng. Tanggane tuku tanah deke otan de bongen deke bingung tanah tuku montor dek labre contor tanggane tuku kulkas tuku mas dewek atine panas tanggane tuku truk deweke setruk tanggane tuku parabola deke tuku paramek kok mutiar sanges kula sing matur ki ibu-ibu ki sebelah kene ki ya Allah tanggane susah deweke bunga tanggane bunga deke susah kula retakon bu. Teng dunya niki ana barang sae ana barang awon. Jenengan milih sing sae napa sing awon? Sae. Saestu. Seneng sing sae napa seneng sing awon? Seneng sing sae. Kita buktikan bareng-bareng. Tanggane jenengan putrane ting sekolah ranking 1 teng pesantren berprestasi. Sae napa mboten? Jenengan meluk seneng ora? Nah, niku seneng barang sae. Mangke dangu-dangu ketularan saya ini. Tanggane jenengan gone bakul dadi pedagang umahe sampai tingkat lantai 2. Sukses gone dagang. Saya napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Ah, niku seneng barang saya. Mangkili dangu-dangu ketularan saya ini. Tanggane jenengan gone dagang rejekine bersih saking bersih ngumpulno dina-dina nggo mangkat haji. Ngone dagang baku lombok iso lungo haji tenanan sae napa mboten jenengan seneng apa ora mangke dangu-dangu ketularan saene tanggane jenengan mangkat ngaji jilbabe anyar klambine anyar gelange pirang-pirang dinggo kabeh sak lengan sae napa mboten jenengan seneng apa ora kok senyumnya mencurigakan iki kita ditegur. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idza misluhum. Al-Qur'an niku kangge kekuatan menungso. Tapi kok jenengan meriksani krungu midanget krungu weruh meriksani ana wong sampai ngelek-elek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Sapa wong sing ngolo-olo Al-Qur'an? Gini ku wong wis maca Qur'an ngerti tapi gak gelem nglakoni. Dek maca waqtasimu bihablillahi jami'aw wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dheweke Islam, dheweke maca Qur'an ngerti rukun kewajiban. Tapi bakul siji karo bakuliane dora akur, padha ra guyub rukun, padha tukaran malah saing-saingan. Padahal maca Quran, ngerti rukun kewajiban, tapi sesama pedagang kok malah gone bersaing-saingan nakal sampai taunan ra takon-takonan. Ana pedagang ta mriki kados niku? Wonten? Mboten wonten alhamdulillah ya Allah. Adalan? Oh wonten. Kathah. Mangkat ora wonge? Insyaallah ta mriki mboten wonten pedagang begitu. Wonten teng mriko. Cilacap. Ngarani pedagang wong Cilacap apa?
Kok dadi wong Cilacap kados niku ketularan pedagang kene. Mboten-mboten, sanes pedagang Cilacap, sanes Praraja, sanes Seren mriku ngisolangi tadoh. Dhe'e maca Quran, ngerti niku. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah menghalalkan dagang, tapi Allah mengharamkan riba. Dhe'e maca, ngerti riba kuwi dosa gedhe. Ning gone dadi pedagang sampai-sampai dadi rentenir, ngrolas-ngrolasno duit, manak-manakno duit, ki ngece karo Al-Qur'an. Wong kene ana pedagang tapi mangani duit riba. Kata ndi wonge? Ngrolas-ngrolasno duit, manak-manakno duit. Ki wong riba niku. Manak-manakno duit, tanggane utang 10.000, manake dadi 20.000 sampai 2 kali lipatnya. Wong namung manak 1.000 meniku wis diwastani riba. Sesuk ning kene akhirat, dunyane milalati nekek karo wong sing mangan duit riba kuwi mau. Ya Allah, dudu pedagang kene. Kono ngiso langit adoh. Sing dadi pedagang ayo golek rejeki sing bersih. Rezeki nojok ketetepan barang haram, nyambut gawe, ayo sing podo profesional. Setuju? Sepakat? El. Kus plus. Niki lagu zaman tahun 70, kula dereng lahir. Kula lahirnya 95. Tapi niku lagu tahun 70, ini lagunya apik banget nih. Pengen urip mulya kudune kene iki dalam arko cerat Cilacap angkong cara mriki arko wong karo arko nggawa botok kuat selawe mung nggawa 5. Padahal karo arko niku sing kudune tangan kanan gawa sak ember gawa adukan semen, sing kiri ya kuat gawa sak ember. Dhe'e mung gawa siji sine setengah. Sing kudune 2 bulan rampung kan dadi 3 bulan setengah. Ada hati yang terzalimi, sing ngerjakno ra ikhlas, mergo dicurangi. Maka saya cerita begini, maaf. Waktu lagi dadi kuli mon seneng nyolong, kudu nyolong barang, kudu nyolong duit. Dari hal sepele seneng nyolong waktu nyolong balung apa meleh ketika diparingi jabatan kaya ngapa dek nggone nyolong duit rakyat mesti kemaruke luar biasa. Waktu lagi dadi pedagang wis nyolong korupsi senenge ngapusi apa meleh diparingi jabatan sing lebih gede niku secara logika ngaten niku. Maka ya namanya pedagang yo ayo kita sesuai dengan masing-masing profesi kita. Nanti muncrat aku ngomong cil bapaknya malah ngulap itu aku lalin aku gak ada spontan jadi langsung ngulap ngepel. Mari kita disiplin sesuai dengan profesi kita masing-masing. Yang jadi pejabat ya sesuai dengan profesinya, yang jadi pedagang ya silakan rajin sembahyang, jangan lupa kula pandha sedaya ngesuk bakalan amal pahalane ditimbang. Sing dadi mumpuni iso ngomongi kudu iso nglakoni, aja carkoni. Ke polisi sing menteng kelek nang tengah giling hati-hati malaikat sebendetik mentelengi. Sing dadi tentara ingat dunia sementara, sing dadi lurah sing rajin ibadah. Sesuk tenggene desa Seren ana masjid musala wae azan kok dereng azan, lurae sing kon azan. Ben dadi lurah sing doa ning ibadah. Maka kalau sesuai dengan profesinya masing-masing, sesuai dengan makomnya masing-masing, insya Allah Indonesia niki akan maju. Mergo dari pedagangnya saja sumber pendapatan perekonomian, rodane ekonomi muter, kanti wong-wong pedagang sing jujur, insya Allah Indonesia makmur dunia akhirat. Allahumma amin. Allahumma jam pinten bu? Jam? 3:30. Bawau jam munggah jam luru lebih seprapat. Niki jam 3:30. Mriki ngasare jam pinten wau? 6:30.
ngeten-ngeten bahwa Pak Lurah kan ngendika pengajian hari ini harus tetap mematuhi protokoler kesehatan. Ceramah musim pandemi tidak boleh melewati lebih dari 1 jam. Ini bukan alasan Yusartina, ini peraturan. Lalu disampaikan kan kali Pak Lurah, yang pertama prokes pakai masker, rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter-semeter. Ya kan betul apa-apa Pak Lurah ngendika iso rapopo, ora iso jaga jarak, karena hari ini pemerintah itu tidak melarang pengajian, tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang pengajian. Yang dilarang adalah berkerumun. Hari ini kita tidak berkerumun, anu ning, cuma berjejer-jejer. Ya pemerintah pinter, masyarakat itu kudu lebih pinter. Kepungge. Nah, karena niki pengajian tetap harus mematuhi protokol kesehatan. Jujur kemawon, pemakaian niki nembe saking tempuran. Tempuran Magelang, Bu. Wingi dinten Kemis kalau ngaji tang tempuran hampir saja saya pengajian boten sida. Gara-gara ne panitian niku ngapusi kali kula. Matur kali kula katanya panitia sudah dapat izin dari Satgas Covid Kecamatan Tempuran. Nyatanya tidak ada izin yang keluar. Kenapa kok boten nyun izin? Sakjane ora ono sing salah. Panitia pun hanya lingkup ngundang masyarakat sak perdukuan ngaten, Bu. Tapi sing diundang kan mumpuni. Lah kabeh-kabeh kepengin mriksani merongose mumpuni. Nah niku sing marakno jamaah akeh jane ngono kuwi. Terus bukan karena mumpuni tingkat nasional ataupun apa niku mboten, mung saking penasarane sakjane niku. Kesupen panitia, oh iya sing diundang kan mumpuni. Sing rawung katae sami kados ngeten niki. Bapak camat, Pak anu Bu camat, Pak Kapolsek mboten diaturi rawuh, jur rawuh ting pengajian tapi malah nyalahkan kula. Mumpuni awakmu ki piye? Kiai liyane musim penyakit pandemi Omikron ki padha prai kabeh. Kowe kok si mangkat bae kiai kok mangas ngono, Bu. Kula nembe niku diseneni karo Pak Kapolsek. Nek Kapolsek lintune ora ana sing nyeneni aku. Nembe ana Kapolsek tempuran nyeneni aku, Bu. Aku dadi nolong sok banget rasane. Jarane salah ki aku. Jarane aku ora mikir awake dhewe. Ora mikir awake dhewe apa ngerti-ngerti jare tingkat nasional kok teko ning dusun ora ana izin mangkat bae ngono jare aku sing salah, Bu. Aku nelongso banget akhire njur tak tantang san gawe Pak Kapolsek sengit aku. Pak Kapolsek, kalau ini panitianya tidak izin memang salahnya saya. Kenapa saya tetap berangkat mung aku diapusi jarane uli izin nyatane ora. Tapi pun kadung teng mriki kula mboten ceramah ndak apa-apa, tak bali saiki aku. Tak tantang ning aku. Kadar panitia mbayari aku ora njaluk duit Kapolsek kok lho ya. Sebentar, ojo mancing politik niki. Nun sewu sanget, kula bisane matur ngaten. Saya itu selalu siap tenggene musim pandemi begini. Sampai kula diundang tenggene Ungaran, Cilacap dugi Ungaran ki tebih, Bu. Pun hampir sampai lokasi kurang setengah jam ditelepon karo Pak Kapolres Cilacap plus Kapolres Ungaran. Pengajiannya sudah dapat izin dari kecamatan dicabut tiba-tiba pengajiannya dibubarkan rasido. Kula ikhlas ra mikiri amplop-amplopan aku gengsi ya. Bayari supir, bayari asisten mesti ana rezekine dhewe. Tapi nek masalah kula taat kali pemerintah, kula paling taat. Soale napa? Nek kon mangkat ya aku mangkat, kon bali aku bali. Saking manuten bocah wingi sore menyak blek lancung ora gepeng. Suhku. Mula nek kula pengajian kula paling khawatir nek ana panitia sing ngapusi teng kula. Mature dapat izin dari Satgas Covid kecamatan nyatane belum. Kan kula dadi simalakama. Kula sing dadi bantene, Bu. Dikirane aku kiai mangas ke serakah ke rakus mikire amplop tok. Padahal gak pernah saya nerjang-nerjang. Kalau panitia belum dapat izin, saya gak mungkin berangkat. Ngono. Kula saking pun menika kula matur, pengajian musim seperti ini jangan kudu ngati-ati, Bu.
mbok sampe niki dur dadi politik. Politike napa nggih niku wae dene kene seren wingi uleh nang kene ra uleh njur dadi reni-renan. Kuwi ring ngono kuwi. Maka niki kita sudah bersyukur sangat lho. Pengajian sing rawuh kathah sangat. Sampai ora ana sing nganggo masker niku bapak-bapak ya Allah. Ora percaya karo corona jarene. Selengger percaya karo corona ki musyrik. Percaya ki karo Gusti Allah. Jare ora ana wong mati karena corona, matine ya mergo Gusti. Ngaten niku saking masyarakat teng dusun niku ngedem-demi atine dhewe-dhewe. Maka niki pun luar biasa. Pengajian pun lebih dari 1 jam setengah niki saged terlaksana. Kanti Pak polisi, Pak tentaranya pun niki hadir dukung pengajian niki lho. Tepuk tangan dulu dong buat Kecamatan Gebang. Berarti Pak polisi, Pak tentaranya begitu fleksibel. Fleksibelnya apa? Memberikan izin asalkan pakai prokes. Prokesnya niku adalah kita manut peraturan kali pemerintah. Salah satunya prokesnya orang uli ceramah lebih sejam bu. Lah niki mergo sampun japapat kirang seprapat insyaallah pengajane pun cekap. Ngaten nggih bakul-bakul seren. Dalem. Dereng. Lho niki ketabrak salat asar. Lho ya kok bakul pedagang salate digawe gampang. Maka alhamdulillah inilah pedagang pasar seren tidak hanya sekarang. Setiap bulan Rajab bahkan hari-hari besar Islam pasar seren selalu mengadakan tasyakuran pengajian. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji dereng dipimpin doa guguban Bali. Maka bapake mbojo meneh. Tikang menit sekedap, tikang menit kita akan hikmat mengaminkan doa enggak sama ke diimami kalian Pak Kiai. Kula dereng wantun mimpin doa sepindah kula tesih santri teng pondok, kula tesih teng alum teng pesantren, kula nggih tesih bocah lho cepet pingsan. Lho kok wong pengajian jumeneng ngadeg gampang pingsan nggih. Sepisan ngadeg kedua rebutan ambekan. Yang ketiga ra keduman snack. Nah. Plus orang ngopi. Niku sing memarakno, memarakno. Sing menyebabkan cepet pusing. Maka kula suwun, saya mewakili para pedagang pasar seren. Saya itu nyuwun agung pangapunten bu. Panjenengan rawuh ta mriki karoyo-royo malah jumeneng ngadeg mboten kebagian panggenan. Boro-boro senek wong panggonan mawon mboten saged. Dados saestu kula nyuwun ikhlase nyuwun dipun ridoni kali panjenengan. Muga-muga njenengan kanthi ikhlas nggih Bu nggih. Ya wis niki kali mocok selawat. Sareng-sareng nggih Bu. Ning saderenge kula mocok selawat, Kanjeng Nabi menika nek mlebet wulan Rajab niku otomatis langsung donga. Doane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana fi pinter sing wingi ngono kebablasan fi ma rozaktana wa qina azabannar kidho ngarep mangan. Tapi niki sing teng ajeng pun hafal kabeh tandane sregep ngaji alhamdulillah. Onten wong salah paham, dikerok teng golongan sebelah, kidungo adalah sing nyusun Kiai NU. Salah paham. Padahal niku dungo Kanjeng Nabi ingkang nyusun langsung. 3 bulan dirampak dados setunggal, nyuwun keberkahan dumateng Allah, wonten ing sak lebeting wulan Rajab, mlebet teng kene Syakban, muga-muga keberkahan ngantos dumugi Ramadan. Mung berkahe kita nderek Nahdlatul Ulama. Dungo angel pun saged dipun gampang diapalaken. Soale tenggene Nahdlatul Ulama, hidup dengan ibadah akan terarah, hidup pakai seni akan indah. Akhirnya dungo angel gampang diapalaken, mergo dilagu,
ditembangaken, disyairaken supaya yo penak, enak, gampang ngapalaken. Ning sadurunge kita nglantunaken dungane wulan Rajab, niki wonten titipan amanah panjang sangat. Dene amanahipun saking panitia bakul-bakul pasar Suren. Suren. Apa? Seren. Kebablasan Suren. Suren niku durung mangan. Corong gen kula. Niki wonten titipan amanah. Mumpuni, kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini mutlak disengkuyung dari celengan tabungan buakul-buakul pasar Suren. Pamer banget. Alhamdulillah. Boten pamer tapi semangat. Leres. Kabar buruknya untuk kegiatan rutinan pengajian pasar Seren, maka niki ibu-ibu kotak infaknya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Lah niki jenengan supaya kabar buruknya jadi kabar baik. Ngapunten sangat. Jenengan badhe ditariki infak jariah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu temenanan kula dadi nelongso. Laisal ghinna an kasratil ardi walakinal ghinna ghinna nafsi. Ternyata suki niku dudu saking akeh bondo, dudu saking tinggine pangkat, tapi suki niku wong sing paling bijaksana atine. Padahal jenengan rawuh wonten mriki kelonge duit akeh. Nggo bayar angkot, bayar bensin, bayar rombongan. Durung anake njaluk cilok-cilok pentol, njaluk es, njaluk balon. Wis ngajeni ngadeg lemprakan ra keduman snack. Plus es ditariki info. Niki sing kula maksud, insyaallah malah makom derajate jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Diamini mawon ra popok lo ikhlas. Tak ulang. Insyaallah makom derajate panjenengan lebih mulia, lebih dhuwur, lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter mawon ra popo? Nggih kula sadar diri. Lho kenapa kok makom derajate jenengan lebih dhuwur? Lho ya jelas. Jenar rawuh temriki tanpa rasa pamrih. Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing amplopi. Nah. Bisa jadi malah tulus jenengan ketimbang kula. Niate lewi tumata jenengan ketimbang kula. Mula-muga nek jenengan tulus ikhlas rawuh temriki, sesuk kula malah ganduli jenengan ben pikantuk surgane Gusti Allah bareng-bareng. Allahumma. Kotak infakim pun keliling napa dereng? Oh, empun nonton sing wonten, nonton sing dereng. Sing sampun badhe maringi malih mboten apa-apa. Yo mumpuni anggere wis infak maning aku bali ora iso. Wong ana duit sangu bali malah nggo infak ya ora apa-apa. Melu kancane sing dereng infak monggo infak kali maca dongane wulan Rajab. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kebangetan banget sing apen-apen turu tak dongake lemu koy cara cilaca seneng aku kembar karo sampean. Gedang tada hudan niku gedang sing ana udan gelem kudanan dhisik ana panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedang tada hudan nilai ajinya tinggi, nilai derajate dhuwur. Didol payune. Kurang kompak. Kurang fokus, ulangi. Halo. Assalamualaikum. Gedang tada hudan. Wonten apa? Oh, kotak amal. Ya Allah. Kula kintu wonten apa? Oh sing arep sedekah 5000 aku tak amale ra nono. Ikhlas nggih punggih, rasa ngece sampeyan. Sing awe 50 awe 100 aja sombong. Seblawe 2000 ya rasa dina, ngaten nggih. Sale walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing iman karo Gusti Allah, wong sing cintane paling kuat.
Tapi ana wong mangkat ngaji saking kepingine ngaji, mangkat ngaji ra nggawa sangu. Wis metu ngumathok rasane seneng gara-gara ning omah di seneni bakal sing wedok. Mangkat ngajine tok wis seneng ana. Bahkan ana teng pengajian mung dondon andon ngantuk turu. Tetep pulih bagian pahala. Karena saking cintane kepingin ngaji, gara-gara cinta karo ngaji, sing akhirnya tetep uli bagian dhewe-dhewe. Maka sing maringi 2000 nggih matur nuwun, sing maringi 5000 matur sembah suwun sanget, sing maringi 10, 15, 20, 30, 50, 100, muga-muga dadosaken sedekah kangge nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat beto barokah. Allahumma amin. Allahumma sik tak ngaca dhisik aku anggo jilbabe ning ireng kuwi. Apik tenanan. Dalem-dalem. Ah, belinya yang ori niki. Sing ori tenanan aku ngaca tenanan ya aku ya gitu. Nah, nang kono kan gitu. Alhamdulillah. Mumpuni bocah kok kemenyek banget. Shalawat ala Nabi Muhammad. Bu. Niki jawah-jawah nggih tetep dilanjut. Tetep diterasaken. Sampai jam pinten? Jam 5. Masya Allah. Lah mriki tiang pedagang seren niku nek salat asar jam pinten? 5:30. Pancen pedagang salate digawe gampang. Ya muga-muga ngenjang langkung disiplin. Gedang tadahudan karena gelem kudanan gelem kepanasan nilai ajine tinggi. Didol payune diwekno tanggane atine sen dipangan dhewe wetenge war gedang tadah udan semanten ugi menungso menungso dadi bakul dadi pedagang kerso gayuh gayuh niku prihatin walaupun batine gak sepintenah asalkan mili bersih insyaallah rezekine ngalir terus. Persis kaya kali, kaya lepen, kaya sungai. Banyu kok mili, maka mesti banyune bersih. Benten kali banyu meneng. Banyu meneng mesti kotor. Nggih sarang nyamuk, sarang penyakit, sarang malaria, sarang DBD. Karena banyune meneng. Benten kali banyu sing mili. Duwe rejeki bati nggone dadi baku lombok. Paling bati sedinten mung 40.000. Malah mboten nonton tapi seneng sodako ngundang pengajian nyantuni cah yatim nyantuni duafa maka sing akhirnya walaupun sedinten paling bati geden-gedene 30.000 tapi ternyata bocah ting sekolah ning pondok manut-manut teng pesantren bocah do soleh-soleha karena rezekine bersitur halal walaupun sedina mung 30.000 muslimatan iso melurun fatayatan melurun sampai-sampai bangun masjid ditariki infak bisa melu aweh sampai-sampai barang gawe teng serenana wong pitu bisa kondangan kabeh pada sedinten baku lombok 30.000 batine mon boten nonton tapi niku sing diarani barokah. Mula banyu lewi pecik sing mili, ojo banyu meneng. Nek banyu meneng niku kotor, tapi nek mili niku bersih. Walaupun sedidik sing penting istiqomah. Mula kon kaya gedang. Kerso prihatin niku kan. Kerso gayuh. Karena kerso gayuh, kerso prihatin. Pak Kiai niki. Tokoh-tokoh ulama kita. Sebelum namanya sudah ada titel Kiai. Bisa nih diwastani Kiai. Karena kawit alit gempun gayuh. Mbah Kiai Halwani berjan. Masya Allah. Tokoh ulama yang begitu karismatik wibawa. Ilmunya jangan mawi ditanyakan. Kok sakit dados tokoh ulama yang begitu luar biasa. Karena kawit alit kersong gayuh. Gene ngaji tenanan teng pesantren. Sing liane do sekolah. Baline dolan plesir jajan. Mbah Kiai Halwani tentu ting pondok. Puasa mangan, puasa turu, puasa melek. Puasa dolan, puasa plesir, puasa jajan, puasa seneng. Plus puasa pacaran. Lungki ning pesantren niku ngreksa nafsu.
mula kana kersa gayuh kawit nem timuripun ketika sak dados piyayi sepuh pun dados tokoh ulama ingkang luar biasa, dados gedang tadahudan. Lho dadi kiai kepingin dadi ahli fikih kanthi wicara gak gelem ngaji. Cara mbiyen kula ting pondok jununu fununu wong edan werna-werna. Pengin dadi lurah, akhlaki ting masyarakat ora apik, jununu fununu edan. Kepingin sugih ra gelem kerja, jununu fununu edan. Kepingin mlebet swarga gak gelem salat, jununu fununu. Mula ken dadi gedang tada hudan, kersa gayuh priatin gelem kudanan gelem kepanasan. Priatin ojo dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Gedak sing epek-epekane nang ngisor dewek, you know. Cara mriki gedang napa? Becicin. Apa ning? Becici. Kawit kapan mpura rejo bahasane campur Cina? Becici. Nah niki benten nek tanggen kula gedang betiti. Cara mriki? Becici. Kaya basa Cina ya, becici. Gedang becici niku gedang sing ana udan ra gelem kudanan, ana panas ra gelem kepanasan. Mula gedang becici cilik bae, ora gelem gedhe. Mulane kunteten binti brentelen. Enggak bisa berkembang karena ra gelem gayuh, ora gelem rekoso, ora gelem priatin. Wong kok kaya gedang becici didol ora. Diwekno tanggane dikirongen. Walaupun sing maringi titelnya adalah lurah, tabung maringaken barange barang gedang becici, sing dikeki yo matur mbatin, ya Allah Lukmanto. Awe gedang kok gedang becici. Dikiran aku rakyate ra iso tuku gedang apik apa? Mesti njur maturi ngaten, walaupun sing maringi titelnya adalah lurah, tapi kok si diparingaken gedang becici ya derajate asor. Melanggo itek-itekan plus duyuih barangan. Wong kok ora gelem kerja, kepala rumah tangga mung ngarep-arep BLT karo PKH. Sing wedok mawon dadi pedagang ning pasar seren, sing lanang mung blompong-blompong, kedadar, kedodor, lembara, lemburuk. Gedang becici. Lagi lewi sugi wong lanang, ana wong wedok begelem wani nyentaki wong lanang, sak ganteng-gantenge banser nganggo seragam, sentak ning sing wedok mesti langsung lemporok. Sak ganteng-gantenge lurah Lukmanto sentak teng sing estri mesti langsung kisut kaya dompet bodol. Untung mawon alhamdulillah bu lurah ora nyentakan. Niku lewi sugih sing lanang, apa meneh kok lewi semangat kerja sing wedok? Sing lanang ra gelem golet maisyah kaya ngopo sing wedok ngene ngomong ala. Mesti nyelak utrak. Pak, sampean dadi bojone aku rasa kakin pola lah ya. Sampean bojo kor aku kan modal kolor-kolor tok. Wong lanang ding. Isine apa, isine apa? Rasa mawi dadak dijelas-jelasno. Kok takon isine apa ya, aku durung pernah weruh ngarang. Mula jeneng Nabi mengingatkan kita, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso ken semangat gayu barang manfaat,
wasta'in billah, nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis. Napa? Aja males. Wala ta'jis, aja mbeler. Wala ta'jis, aja keset. Wala ta'jis, aja kebluk. Wala ta'jis, aja welu. Wala ta'jis, aja ngelalu. Wong lanang blompong, blompong. Sing wedok-wedok mon sayu-ayune ra patut boleh dadi bakul ning pasar seren ngene celakan lancip kok celurit Madura. Nek gincuan kandele koyo iwak lohan. Tuh semangat nyambut gawe, mulo dadi ya gedang tadah udan, aja kaya gedang beci. Saumpamane dadi gedang tadah udan, aja dadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh wijine, you know. Yes, I do, Pakdel. Wijine gedang kluthuk, cara ngen kula Cilacap diwastani klentheng. Cara mriki? Sami nggih, gedang kluthuk walaupun sing tadah udan, tapi merko akeh klenthenge, nilai ajine pun asor, walaupun sing tada hudan didolora, diwekno tanggane dikirongen, dipangan dhewe malah kebebelen. Pamanira kebebelen yo repot ngene mangan, nyam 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 fuh, nyam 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 fuh, nyam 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 fuh. Ngerepoti, mergo gedang kluthuk akeh klentheng. Gedang kluthuk paling dirujak, Bu. Dipotong-potong, lebokno lumpang, lomboki, diuyahi, dibebok nganti ajur kumur-kumur. Niku dereng tekan ning neraka ning dunya wis ajur kumur-kumur. Gara-gara gedang kluthuk akeh klentheng. Wite gedang kluthuk yang nggo goletan ngewong, tapi wit gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep nggo nanggap wayang. Saka bani wayang tancep noh maring wit gedang kluthuk. Apa mali wayangi wayang buta. Uloh, dualangi semakin menjadi jadung nancep noh. Mak, jelug, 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 jelug. Durung tekan ning akhirat ning dunya wis disiksa. Bedogole gedang kluthuk yang go goletan ngewong. Tapi bedogol gedang kluthuk go goletan ngewong. Arep go pandok geni wong gawe jenang. Durung ting akhirat ning dunya wis dibakar. Nek tenggen kula wong gawe jenang niku nganggene jadi. Jadi niku waja sing gedhene luar biasa. Kuandele niku masyaallah luar biasa niku nggih pranti ndameli jenang. Mriki nek ndamel jenang ngaten niku mboten ngagem jadi. Ngagem nggih. Lah niku pandheke jadi niku bedogol wit gedang kluthuk. Durung tekan ting akhirat ning dunya wis dibakar sebab gedang kluthuk akeh klentheng. Semanten ugi menungso, walaupun wis dadi gedang tadah udan, wis sukses luar biasa, tapi kok atine kathah klentenge? Apa klentenge atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumagap, pelit, bedidil, bakhil, kucren, jelantir, kayupil, kudanil. Lengkap lengkip kuwi kelentenge atine menungso. Ki ibu-ibu ki sebelah kene iki ya Allah, tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Kula arep takon, Bu, teng dunya niki ana barang sae ana barang awon, jenengan milih sing sae napa sing awon? Sae. Saestu seneng sing sae napa seneng sing awon? Senang sing saya, kita buktikan bareng-bareng. Tanggane jenengan putrane ting sekolah ranking siji teng pesantren berprestasi. Saya napa mboten? Jenengan melok seneng ora? Nah, niku seneng bareng saya. Mangke dangu-dangu ketularan saya nih. Tanggane jenengan gone bakul dadi pedagang umai sampai tingkat lantai 2. Sukses gone dagang. Saya napa mboten?
jenengan seneng apa ora? Ah, niku seneng barang sae. Makili dangu-dangu ketularan sae ne. Tanggane jenengan gone dagang rezekine bersih saking bersih ngumpulno dina-dina nggo mangkat haji. Ngone dagang baku lombok iso lunga haji tenanan. Sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Mangke dangu-dangu ketularan sae ne. Tanggane jenengan mangkat ngaji jilbabe anyar, klambine anyar, gelange pirang-pirang dinggo kabeh sak lengan. Sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Kok senyumnya mencurigakan iki? Ali iki kita ditegur waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idza misluhum. Al-Qur'an niku kangge kekuatan menungso, tapi kok jenengan meriksani krungu midanget krungu weruh meriksani ono wong sampai ngelek-ngelek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Sapa wong sing olo-olo Al-Qur'an? Gini ku wong wis maca Qur'an ngerti tapi gak gelem lakoni. Dhe'e maca waqtasimu bihablillahi jami'aw wala tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dhewee Islam, dhewee maca Qur'an ngerti rukun kewajiban, tapi bakul siji karo bakuliane dora akur, padha ra guyub rukun, padha tukaran malah saing-saingan. Padahal maca Qur'an ngerti rukun kewajiban, tapi sesama pedagang kok malah gone bersaing-saingan nakal sampai tahunan ratakon-takonan. Ono pedagang ta mriki kados niku? Wonten? Mboten wonten, alhamdulillah ya Allah. Adalem? Wonten? Kata mangkat ora wonge? Insyaallah ta mriki mboten wonten pedagang begitu. Wonten teng mriko. Cilacap. Ngarani pedagang wong Cilacap apa? Oh, dadi wong Cilacap kados niku ketularan pedagang kene. Mboten-mboten, sanes pedagang Cilacap, sanes Praja, sanes Seren mriko ngisolangi tado. Dhe'e maca Quran, ngerti niku. Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Dhe'e maca ngerti riba kuwi dosa gedhe. Ning gone dadi pedagang sampai-sampai dadi rentenir ngrolas-rolasno duit, manak-manakno duit, ki ngece karo Al-Qur'an. Wong kene ana pedagang tapi mangani duit riba. Kata ndi wonge? Ngrolas-ngrolasno duit, manak-manakno duit. Kuwi wong riba niku. Manak-manakno duit, tanggane utang 10.000, manake dadi 20.000 sampai 2 kali lipat. Sesuk ning kene akhirat, dunyane milalati nekek karo wong sing mangan duit riba kuwi mau. Ya Allah, tutup pedagang kene. Kono ngisor langit ado. Sing dadi pedagang ayo golek rezeki sing bersih. Rezeki nojok ketetepan barang haram, nyambut gawe, ayo sing podo profesional. Setuju? Sepakat? Kus plus. Niki lagu zaman tahun 70, kula dereng lahir. Kula lahirnya 95. Tapi niku lagu tahun 70. Niku ne. Kawita lagi batin. Ya Allah mumpuni bocah ku lenjeh temen. Nun sewu nggih Mbah Nyai. Nika nu sale dasare kula pun kados niki Mbah Nyai. Sajane kula pun diomongi teng bapak mae kula, kula mboten pareng lenjeh-lenjeh Mbah Nyai. Dene sonten niki nggih termasuke pun rada mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya aku anggar orang lain jerau liake. Ake jamaah maksudnya selalu ala Nabi Muhammad. Ono kuli bangunan sedinten bayarane 1.000. Dan mereka pekerja bangunan kuli bangunan bayaran sedinten pinten pak?
Tesi 80. Oh. Teng Kabupaten Brebes, nggih daerah Pantura niku sedinten bayarane pun 150. Karena teng mriko para tekong-tekong. What is a tekong? Para nahkoda yang punya perahu ngene berlayar sampai Italia, Eropa, yang ternyata sekali narik iwak omsete niku miliaran. Terus sampai member kemawon teng mriko tukang kerja bangunan bayarannya 150. Teng Tegal 120, teng Cilacap 100, teng Seren 8. Rapopo, niku kabeh tergantung komoditasnya, apa penghasilan masyarakatnya. Nek tani biasa, pemelih tani sane sawah umpamine, yo memper kemawon sedinten tesi 80.000. Lho mboten ngundakno rego lho teng mriki nun 1000. Terus salah paham, namun cerita kula. Ana tukang kerja bangunan sedinten bayarane 100. Tapi ternyata diparingaken teng keluargane niku mboten barokahi. Jebule ternyata dhek nggone nyambut gawe kerja seneng nyolong. Ning dudu nyolong barang, dudu nyolong duit, tapi nggone kerja nyolong wektu, nyolong tenaga, nyolong balung. Nyolong wektu kudune 7:30 isuk pun mangkat. Ternyata 8:30 nembe mangkat. Sing liyane langsung nyekel alat, wis dheweke telat, ora langsung nyekel alat, malah udut lepas, klebus, karo nguprus. Iku sing diarani mboten barokahi. Karena ada hati yang tersakiti, ada hati yang terzolimi. Sinten sing ngerjakno, sing duwe gawean, kan batin. Sing cemekel nyambut gawe bayarane 100, sing nyolong wektu bayarane 100, arep dipotong melas, anake 5 si cilik-cilik. Arep ditegur anu tangga celak, ora ditegur malah ngerugiaken karo sing duwe gawean. Kan ada hati yang terzolimi teng mriku. Mergo kerjane ora profesional, nyolong wektu, wong mlaku umume mlaku, saking mriki dugi mriku 2 menit tekan, dhek digawe 5 menit karo sikile digeret. Jane samparane ora lara, tapi karena seneng nyolong wektu nganti sikil digeret ben nyuwe-nyuweni wektu. Niku sing akhire mboten barokahi kanggo keluarga. Ketingale sepele, tapi ada hati yang terzolimi. Wis nyolong wektu, nyolong balung. Napa niku nyolong balung? Nyolong tenaga, Bu. Sing kudune karo angkong, ibu biasa angkong mboten. Niku lho gerobak sing didorong, sing sikile telu, cara Cilacap angkong. Cara mriki dalam arko cara Cilacap angkong, cara mriki arko. Wong karo arko nggawa botok kuat selawe mung nggawa 5. Padahal karo arko niku sing kudune tangan kanan nggawa sak ember nggawa adukan semen, sing kiri ya kuat nggawa sak ember. Demu nggawa siji sine setengah. Sing kudune 2 bulan rampung kan dadi 3 bulan setengah. Ada hati yang terzalimi, sing ngerjakno ora ikhlas, mergo dicurangi. Maka saya cerita begini, maaf. Waktu lagi dadi kuli mon seneng nyolong, kudu nyolong barang, kudu nyolong duit. Dari hal sepele seneng nyolong wektu, nyolong balung, apa meleh ketika diparingi jabatan. Kaya ngopo dek nggone nyolong duite rakyat mesti kemaruke luar biasa. Wektu lagi dadi pedagang wis nyolong korupsi,